Nun Sutusno Budoyo Sugeng pepanggian malih kalian keluarga ketoprak Mataram RRI Ayogyakarta. Wonten ing wekdal menika sampun sumadyo malih kepareng badhe ngaturaken siaran ketoprak kanthi lampahan Prahoro Blambangan perangan Kawan Likur. Sumber cariyos saking buku Kumelut Blambangan seratanipun sederek S. Kopingho. Sutresno Budoyo sugeng midhangetaken. Manuhoro. Aku ora iso pula piye-piye tangan sikil dibondo kaya ngene. Oh, bandan to iki. Wah, ayo petengi ora jamak aku ora weruh. Sik. Lho, lho, Kakang. Kowe selonjoro ya. Kowe selonjor? Heeh, iya. Njur nggon sikil ndi engko aku ndak klera-kleru. Iki sikilku. Iya, heeh. Alon-alon wae, Kak. Wah, kok ya kencenge ora jamak to. Ora urus kok pancen wong Blambangan iki nek jenengmu nyiksa wong. Wes. Aku iki mau entek tenan pengarep-arep kurang ira nek kowe iki Kakang bagus sajiwa. Iki ngontangan-tangan kurung to uculi, Kakang. Wong ngontangan bareng to. Mulane kok nek tanganku ora dibondo mesti wae aku bisa uwal, Kakang. Ya minger mrono, mringet. Aduh, iya, alon-alon. Wah, ini ora ditali wangsul, ning ditali pati okeh banget. Wes. Syukur. Aku matur nuwun banget, Kakang. Aku saiki wis iso ngrasake yen bandanku wis luar kabeh. Wah, iki upama padang ngono tak kira tanganmu karo sikilmu sing dibondo kuwi mau mesti pingget. Mesti abang jarem-jarem kae. Ning iki rasane piye, Adi Manuhara? Ya rasane ya perih kaya ngene iki wis nggon rasa wis ora tak rasake Kakang tilas bandan ya njur kaya ngapa aku. Ayo iki mesti perih. Ah wong kencenge ora jamak le bondo kok. Kene tak tambani kene. Tambani apa? Amin tak lapi ben rada rapat. Lho wong iki ora pas nggon sing lara kok malah. Iki lho rada ngisore iki nggon tilas bandan iki rada ngisore kene-kene tak pernah kenemu ben pernah nek pancen iki tombo Kakang. Ha iki lho Kakang kene iki. Nek wong sing ora ngerti darani sembrono aku. Mung ora jarak. Iya. Iki nggon tangan kene Kakang. Iki Nah, iki sik kene iki Kakang. Nek nganyep Kakang. Njur iki mau-mauni kepiye Adi Manuhara? Aduh aku. Sak durunge iki aku ora ngerti kahanan iki maune kepriye. Neng aku ngerti-ngerti iki wis dipapan kene njeron gua kene iki Kakang. Nek ngono semaput kowe. Yo diarani semaput wong pancen aku keling-kelingan. Kroso ya wis ning papan kene iki kok Kakang. Aku saka omah tekan papan kene iki kepriye ngono kuwi aku ora ngerti Kakang. Njur wong sing glandang kuwi saiki. Ayo iki mau aku mulane jeleh-jeleh tak kira nek kowe iki wong sing kanca-kancane sing nggawa aku tekan papan kene iki wong jarene dhewek iki kandha ora gelem ngaku jenenge Kakang. Ning mung aku nek jare mung suwe wong tuaku ya Bapak Sarwaguna. Iya. Aku rak wis dek keyakinan nek kuwi mesti wong Blambangan to Kakang. Iya bener. Njur jarene dheweke kancane akeh. Oh, kandha kaya ngono kuwi. Kancane akeh arep ndang mrene. Ben do ngilir aku tembunge mau ngono kuwi Kakang.
Dadi aku mulane aku pancen atiku srek, atiku lara lho Kakang, aku iki dijereng wong wadon kok njur krungu tetembungan sing kaya ngono kuwi ra trimo aku mati to Kakang, timbang aku urip isen wirang mergo nan padeni wong sing kurang ajar kuwi. Ning durung nganti kanca-kancane wong sing glandang kowe nggawa mlebu ning guwa iki tekan kene meneh. Durung Kakang, ya mbok menawa pancen dheweke iki le mapan adoh saka papan kene aku ya ora ngerti to wong jare maruk ngundang kanca-kancane. Tujuane kok njur sing tekan papan kene iki kowe iki mau, mula pangiraku ana panglibete wong mau ya kanca-kancane wong sing culika kuwi Kakang. Ya wong aku mau ya krungu kowe arep tak cedhaki kowe bengak-bengok tulung-tulung. Aja aku saya cedhak kowe ora pangling karo swaraku. Kowe isih girap-girapen iki mau. Ya sapa wonge to Kakang, jenenge aku ning kene ora iso apa-apa, ora iso bangga njur ana tetembungan jare arep diundangke wong akeh. Mongko ben dong rudo peksa aku ra ya aku wis entek to pangangen-angenku aku njur. Ayo tujune wong tuamu njur nggugah aku. Ya mundhut tulung supaya nulungi kowe. Oh dadi Bapak Sarwa Guna ya wis preso nek. Wis preso. Lan Bapak Sarwa Guna kuwi ngerti marang kowe nek kowe iki diglandang digawa mlebu ning guwa iki. Oh. Ning lak mung wong ijen sapa ngerti nek engko wong blambangan kuwi ya wong akeh, wong miturut keterangane sing ndelikke kowe ning guwa iki. Jarene ya arep ngundang kanca-kancane lak tegese iki wong akeh. Nek miturut kandane wong akeh kok Kakang. Mulane aku ra njur aku wis ora iso apa-apa, apa meneh sing tak pikir ya ming aku kudu golek dalane ning pati ning nek aku areng lalu aku ra iso ngopo-ngopo. Nek njur wong-wong do teko kene, aku njur kegambaran ya, aku wis ora iso nggambarke Kakang. Wis ora perlu dikandhake, aku dhewe bareng tok dongengi kaya ngono kuwi mau ngerti arep diundangke kanca-kancane. Wong blambangan arep do mrene do arep ngrudo peksa kowe iki atiku malah ya miris. Mendah kaya ngopo nek nggonku tekan kene kuwi randat. Oh Kakang, tujune ya Kakang jur kowe sing tekan papan kene iso ning liyane aku Kakang. Dibondo iki ra. Ora, aku ora dikapak-kapak. Ora dipulosoro, ora diajar bareng. Ora dipulosoro ya mung di kegiro kuwi mau omongan sing werna-werna kuwi ning aku ya wis gila tenan Kakang. Ning Kakang kaya wis ana sulak-sulak padang to Kakang. Waduh, nganti ora krasa. Mbok saiki ya wis ketok padang jare njogo. Ayo anu gendang metu saka gua kene Kakang, aku kok isih rasane isih duwe rasa wedi aja-aja mengko njur wong-wong blambangan teko nang papan kene meneh mengko ndak kowe ya keragangan Kakang ngadepi wong-wong kuwi mau. Ayo saiki alon-alon metu saka gua iki. Aku isih do njarem lho Kakang, sikilku ya aku njaluk dilawani. Ya ayo tak tulungi kene. Metu kene wae alon-alon. Oh iya, pancen dalane kuwi rumpel kok. Loro kene ngendi iki le nggawa wong-wong blambangan kuwi. Aduh. Seko tengah wengi leku mayeng-mayeng goleki munggah pereng medon nang jurang. Ngalor ngidul kok ya wis ora ana tandha sing bisa nemokke Retno Manuhara ning ngendi wong iki. Leku goleki nganti aduh. Ki aku kudu leren sik apa piye ning kok nek leren selak Retno Manuhara kuwi ya nek mapan ning sak kiwa tengene kene nek njur digawa lunga adoh ning blambangan kok piye aku kuwi tanggung jawab ana ngersane Bapak Sarwa Guna. Ki kok kaya ana ngarepku kuwi guwa apa iki wae guwa. Nganti wis padhang kaya ngene. Lek arep goleki ning endi iki? Loh, sik. Kae kok ana wong metu saka jeron guwa. Oh, wong loro. Kok rangkulan.
Loh, kayak kayak rak. Loh, Retno Manuwara karo Kakang Sajiwo. Wah, kurang ajar. Aku ngerti. Ngerti. Menawa wong loro kae mesti tumindak lemer ana sak jroning guwa. Aku sing ketayalan dikon goleki. Ketelo kowe wong loro ming do enak kepenak. Ora ngajar kowe Retno Manuwara. Kowe ora ngugemi kandhaku. Mati kowe. Mati kowe Retno Manuwara, mati kowe. Sabar, mengko dhisik. Sabar, mengko dhisik. Ora iso mikir pesan siwa. Sabar. Darmono. Mengko dhisik. Tenang aku. Ora kena diteruske. Mikir ka, Sajiwo mikir kowe. Mengko dhisik. Karepmu ki piye Darmono? Heh? Kok durung-durung ora takon-takon Wenrajang Adirna Manuwara? Ana apa? Sak karepku atiku panas. Aku kudu iso mateni Retno Manuwara. Kudu iso mateni Retno Manuwara. Ora iso. Sabar dhisik. Darmono, ngapa? Kok dadi kowe arep mateni Adi Manuwara? Apa lupute Manuwara? Kowe ora perlu ngerti perkarane. Sing baku aku kudu iso mateni Retno Manuwara. Yen kowe arep melu-melu. Arep nandingi aku apa kowe? Arep ngewangi Retno Manuwara kowe? Aku kok saya gawe panas ning atiku kowe. Aku ki ora arep ngewangi. Ning kok terus entek-entekane dadakan kowe nesu, kowe ngamuk. Ora Retno Manuwara kudu mati. Loh, mengko dhisik. Mengko dhisik. Ya! Sabar dhisik. Adi Manuwara. Kowe ngantem aku Sajiwo. Kowe ngewangi Retno Manuwara. Ayo. Ya. Tak tandingi kowe Sajiwo. Kowe aja kleru tompo Darmono. Aku ora arep ngewangi sapa-sapa. Ning aku butuh ngerti perkarane. Ayo. Yo. Ya. Ya. Mengko dhisik to. Sabar dhisik. Aku kepengin ngerti tenan Darmono. Heh. Ora. Aku mangkel karo Retno Manuwara. Aku mangkel karo Retno Manuwara. Uga karo kowe. Kowe wis tumindak lemer. Aku ora seneng ana wong tumindak lemer. Sing lemer kuwi sapa? Kowe. Aku ora lemer. Darmono. Nyatane, kowe metu saka guwa kowe rangkulan, mongko aku mayung-mayung didhawuhi Rama Bapa Sarwa Gunung goleki. Aku kuwi nulungi Retno Manuwara sing diglandang wong Blambangan. Iki mau metu saka guwa tak tulungi. Kowe sembarang aku Sajiwo. Atiku panas. Ayo nek kowe ngewangi Retno Manuwara. Ya. Sabar. Sabar. Ya. Aku kalah karo kowe. Aku kalah karo kowe Darmono. Iki dirembuk Darmono. Saiki aku kalah karo kowe. Saiki aku rumangsa kalah karo kowe. Aku pancen kuwagang yen ngadepi kowe. Ning aku ngancam patine Retno Manuwara. Mati kowe bakal mati karo aku Retno Manuwara. Darmono. Kakang. Aneh. Darmono aneh. Wong waton dakwa. Darmono mbok menawa Cupriyo Kakang. Cupriyo marang aku lan kowe. Ning dhewe ora bisa tindakake, dhewe ora bisa dilingake Kakang. Cupriyo marang aku. Nek aku arep seneng karo kowe ngono apa? Aku dhewe ora ngerti. Lho ning ngono. Lah senyatane dhewe nrambol aku dhewe ngancam patiku Kakang. Terus ndakwa marang aku yen aku arep tresno marang kowe.
Neng le ora bener. Kok dadi sing diterajang kowe, terus sing diajar kowe, terus sing diancam kowe. Rak kleru kuwi. Neng nek dheweke kuwi ndak kuwi marang aku arep tresno marang kowe. Dheweke kuwi kudu ngancam aku. Neng arep mateni aku. Iki mergo dheweke mangkel, Kakang. Kasunyatan dheweke ora bisa dielingake. Dheweke nekat. Kakang Sajiwo. Iki isih ana sak sruning perkara. Nggonku ora ndukul dheweke ora ngancam marang aku. Ning kok ngancam marangku. Klerune dheweke ngancam marangku. Iki arep tak larah. Dheweke arep tak goleki opo karepe. Wis, mongso bodho. Kakang sing ati-ati, Kakang Sajiwo. Orang iro babar pisan tadi kanan kaya ngene. Manuhara. Oh, Bapa. Aduh. Manggil lampan yang kengkatus mekaten niko, Bopo. Larai kepiye, Tondo. Kok tak sawang suka dodoan. Kok podo pating regejek, podo pasulayan. Jur Bagus Sajiwo kayak mau arep menyangendi. Bopo. Kakang Bagus Sajiwo pada matu si Darmono. Engkeng piyambakipun ngancam kulo. Ngancam pati kulo. Ngancam patimu kepiye? Kula maturin cih Bapak. Kula dumugi wonten sak lepeting kuwo. Iya ma. Ya. Mana kula sampun telas. Kula sampun mboten gadah pengajeng-ajeng menawi kula badhe pinanggih Bapak malih. Ger. Tujuh banjur kepiye? Lalakonmu nek sakjroning guwa kepiye? Kula wonten sak lebetipun guwa menika. Engkeng beto miturut criyosipun ungsahipun Bapa saking Blambangan. Ungsah menika Bapa. Iya. Malah piyambakipun criyos badhe beto rencang-rencangipun badhe dipun cak mlebet wonten guwa. Supados mrudha peksa kula, Bapa. Kurang ajar tenan. Sabanjure. Tujunipun Kakung Kakang Bagus Sajiwo ingkang dumugi wonten ing salebeting guwa. Lajeng Kakang Sajiwo saged nguculi bandan kula. Kula wilujeng Bapa ngantos kula sampun ucul bandan kula. Kula dipun jak medal saking sak njawi saking sak lebeting guwa menika. Lanjur sambunge apa kok dadi nak Mas Bagus Sajiwo Suloyo karo nak Mas Joko Darmono? Bapa. Sambetipun injih kula saking sak lebeting guwa menika rak tesih raos sakit tesih wonten redhek tesih wonten. Lajeng kula menika dipun lawani Kakang Bagus Sajiwo ning mboten mangertos sangkan paranipun. Mbok menawi Darmono menika mangertos saking katebian Bapa. Iya. Piyambakipun serik manahipun. Lajeng terambal kula menika. Lajeng dipun elingaken mboten purun, Bapa. Iya. Lho, kok dadi njur nrajang kowe kuwi? Hah? Nalare kepiye kok dadi malah nrajang kowe? Janipun perkawis menika kula mboten pikantuk trios ning gandeng lelampahan menika sampun kepepet kula matur kalian panjenengan inggih Bapa. Darmono ngantos nekat ing kados mekaten menika
sejatosipun Darmono menika rak mboten kakung, Bapa. Hus. Ora kakung kepiye, eh? Piyambakipun menika pawestri. Niken Darmini, Bapa, sastunipun. Niken Darmini? Injih. Lah kok njur dadi Suloyo nalare? Piyambakipun sampun trios kalian kulo bilih Niken Darmini menika gadah raos tresna kalian Kakang Bagus Sajiwo. Ning sedaya menika tasih kangge sesideman, Bapa. Kakang Sajiwo inje mboten mangertos menawi Niken Darmini inje Darmono menika ngertosipun inje Darmono menika tiyang jaler. Kulo inje dipun wanti-wanti posipun mboten pikantuk trios dateng sak sinteno kemawon menawi Darmono menika inje Niken Darmini muridipun Nini Bumi Garba, Bapa. Kajeng kula nalika semanten nggih mbok ya nek wong tresna ki blak-blakan kandha apa anane kula matur ngaten. Ning piyambakipun pancen sedaya menika wau kangge njajaki manahipun Kakang Bagus Sajiwo. Lah wonten ing mriki menika wau Kakang Bagus Sajiwo kalian kula menika dianggep lelemeran. Mestinipun dipun anggep Kakang Bagus Sajiwo menika tresna kalian kula, Bapa. Waduh. Nek ngono aku sing luput ngger. Eh? Lelakon iki kabeh aku sing gawe jare. Angger rumiyin kok Bapa ngendi kok? Lelampan menika wau panjenengan ingkang damel nalaripun kados pundi, Bapa? Pancen aku sing gawe. Ketang anggonku bakal jodok ke kowe kelayan Bagus Sujiwo. Neng orang ngerti yo jebul Darmono kuwi jejering wadon jenenge Niken Darmini. Lelampah menika panjenengan piyambak ingkang damel, Bapa. Bapa. Kenging menapa panjenengan tumindak ngaten? Kula isin. Kula wirang wonten ngajengipun Kakang Darmono injati Niken Darmini, Bapa. Ya mergo aku ora ngerti nek Darmono kuwi jejering wadon utawa sepisan meneh aku kondo marang kowe ya, Nduk. Iki ketanggonku bakal jodhokke marang kowe karo Bagus Sajiwo. Lelampan menika panjenengan piyambak ingkang damel. Sakmenika Kakang Bagus Sajiwo wonten pundi anggenipun matusi Darmono inggih Niken Darmini? Lajeng sakmenika Niken Darmini inggih dumugi pundi, Bapa? Bapa. Duh jaga, kok koyo ngene lelakonku. Kula badhe matusi Darmini jenengan Darmini Darmono. Kowe bocah wadon, Nduk. Badhe rampung perkawis menika menawi kula dereng pinanggih niken Darmini, Bapa. Bapa, sampun kula penyun pamit. Rena manuhara, Nger. Nduk.
lenggahipun. Anyam tantram, tantram sawangane. Raya dang seno oh.
Matur nuwun. Ndika Panji Buleleng sampun paring keterangan dateng kula bilih. Dinten menika para senopati sami kempal sedoyo iki wonten ing Kadipaten Pasuruan. Kula ambali malih Raden Setyabrata mila wedal menika para senopati sedaya sami ngadep sesarengan kalian kula badhe nyadhong dawuh wonten ngesanipun Raden Setyabrata. Monggo ora kadang senopati kula aturi nyaket kemawon lenggahipun. Sang senopati Tejo Kasmala randu Japang menapa dene kala dama? Kula nelakaken panuwun. Dene sak menika sampun kelampahan Kadipaten Pasuruan saged dipun kuwaosi awakipun piyambak. Kados menapa syukur naning penggalih Kanjeng Adipati Santa Gunalit menawi mangke sampun midanget bilih Pasuruan saged dipun bedhak kula lan panjenengan sak. Amung parenga kula nyuwun prisa, monggo kula aturi ngendika. Lajeng wonten bebanten pinten sami ngemasi wonten ing pabaratan para andhanipun kadang senopati sedoyo. Monggo kula aturi ngendika. Nuwun sewu. Kula ingkang badhe matur. Piye? Kados pundi? Kulo badhe ngaturaken kawontenanipun prajurit ing Blambangan medal menika. Lho niki. Iji, awit saking pangestunipun para kadang senopati, prajurit Blambangan wetah mboten wonten ingkang jijir. Oh, syukur. Syukur semanten ugi kulo. Iji, para sekti ingkang saking Bali menika ugi wetah. Oh, iji. Mboten wonten ingkang jijir. Iji. Syukur yen mila mekaten kula saklangkung remen. Lajeng senadyan kula Raden Setyabrata rumaos remen marem raosing manah kula. Saksampunipun kula ningali sepak terjangipun para prajurit Blambangan, para senopati saking Bali lan para sekti saking Madura sami manunggal sedya sami ngelawan dateng poro prajurit ing Pasuruan boten wonten ingkang sami cicir. Senajan poro sekti saking Madura sakwentawis wonten ingkang nandang tatu, namung yang dipun tandingaken kalian poro prajurit ing Pasuruan boten tanding. Mungkin namung sekedik sangat poro syukur. Yen ngaten mangki perlu ing sami nandang tatu, dipun beto wonten ing panti sedeng barak-barak ing sampun dipun papanaken wonten kiwa tengening dalem Kadipaten. Niki Tuan Setyabrata. Dene ingkang nama Bejo Matumpa-tumpa menika inggih panjenengan lan para punggawa sedaya ingkang sampun saged kelampahan mbedah Kadipaten Pasuruan. Iyi. Awit prajurit saking gel-gel ingkang cacahipun kalih leksa. Iyi, senajan saperangan nggih wonten ingkang sami tatu nama limrah awit perang menika tentu ngginakaken dedamel lajeng inggih wonten ingkang sami nandhang tatu. Ning wetah tegesipun setunggal kemawon mboten wonten ingkang dumugining pejah. Iyi, mbok bilih mira prajurit Pasuruan sampun miris ngadepi wontenipun prajurit ingkang saking Blambangan dipun sengkuyung saking pundi-pundi papan. Para kadang senopati. Kulo panjenengan sami mbiyantu Kanjeng Adipati Santa Gunalit ingkang menika dipun biyantu dening kumpeni ing Jakarta. Mungko wonten ing mriki kulo pinangka utusanipun kumpeni. Kulo ngertos sinten tetungguling para prajurit ingkang sak menika saged mbedah Pasuruan. Nggih panjenengan sami. Sampun kuatos. Kula mangke ing badhe ngaturaken wonten penginggiling para kumpeni menawi panjenengan sedaya menika ingkang saged ngrampungi damel.
apesipun badhe pikantuk ganjaran kene. Wah, nggih menika ingkang kula ajeng-ajeng kados katon menika. Kejawi Pengalembono menika saged ndamel bombong ing manah. Lha niki, Tuan. Panuwun kula inggih wujuding ganjaran utawi inggaing pangkat menika sedaya para andan kula sami ngajeng-ajeng. Mila mangke Tuan ingkang minangka seksi bilih prajurit gel-gel menika ingkang sami nyambut damel wontening pabaratan kanthi saestu. Mila mangke inggih menika ingkang kedah dipun penggalihaken langkung dumiye. Sampun kuatos. Bakunipun sedaya mangke badhe kula penggalih. Ngaten. Kadang Senopati Sedri. Inggih kados pundi Tuan. Sak menika Pasuruan sampun saged dipun kuasi. Ingkang sepisan kula badhe utusan prajurit taos kabar wonten ing Blambangan. Jadi dateng Kanjeng Adipati Santa Gunalit. Menika ing sepisan. Supados rena penggalipun. Ingkang kaping kalih no tembungipun sepolo tiang-tiang Jawi menika rumiyin wonten tembung bedah projo mboyong putri. Ah menika Pesuruan sampun bedah. Injih. Lah menika mangkir ingkang kantun menika nampung para kulawarga kalebet putri-putri garwa-garwa senopati ingkang mboten saged melajar nilar kadipaten Pasuruan. Menika monggo sami dipun rembak dipun openi ing sekintenipun menika pantes. Iki sak temenipun dereng kemawon kula matu. Ping perkawis menika ning rehne panjenenganipun sampun ngendika perkawis putri. Wah, manah kula saya tuwuh greget. Ai perkawis menika. Tuan Setyo Broto. Terus pundi? Pun monggo-monggo. Kula badhe matur sekedhik wonten ngersanipun Tuan Setyo Broto. Iyi. Rening pedamelanipun awakipun piyambak menika kawastanan dereng rampung. Iyi. Menika sawek Pasuruan ingkang bedah tegesipun Kadipaten Pasuruan sampun kumplang. Jalaran Kanjeng Adipati sampun nilar projo. Iyi. Nanging ancas lan tujuanipun awakipun piyambak mangke rak badhe mrembet wonten ing Mataram. Niki. Pasuruan badhe kangge kekiyatan anggenipun badhe bedah projo Mataram. Niki. Menawi awakipun piyambak sak menika lajeng menggalihaken anggenipun badhe remen-remen. Nuwun sewu menika menapa mboten klen. Menawi badhe iyi nun sewu lho menika. Lha iyi mboten dados menapa. Rening ngendikanipun Raden Setyo Broto ing ajeng bedah projo menika lajeng boyong putri. Iyi. Menawi lajeng badhe remen-remen badhe ngrisak para putri ing Pasuruan. Kula kok kirang sarujuk. Saestu kula kirang sarujuk jalaran menika mangke awakipun piyambak badhe lena menawi awakipun piyambak namung ketungkul anggenipun remen-remen. Oh iya. Sanesipun kula badhe mangsuli Yayi Tejo Kasmolo Tuan. Monggo-monggo. Yayi. Iya, terus pundi? Kok atimu kok cilik? Atimu kok dadi miyur to? Awake dhewe iki wis menang. Iye, iye. Tuan Setyo Broto ngendika, bedah kutha mboyong putri. Iki wit kuno makuno pancen yo ngono. Dadi bondo donya ing isining Pesuruan iki wis dadi aing para prajurit luwe-luwe sing nguasani saiki Tuan Setyo Broto. Lah ya iki kabeh ingkang kudu mandhegani Tuan Setyo Broto utawa ingkang nguasani Tuan Setyo Broto. Dawuh awake dhewe supaya seneng-seneng. Ayo bondo-bondo kabeh iki dicakke. Kanggo seneng-seneng, kanggo suka-misuka, njur wanita-wanita sing isih enom, sing isih kenyo, sing patut. Ha iki kudune digunakake. Awake dhewe iki mentas perang jare. Nggih, kula ngertos, kula ngertos. Ning nuwun sewu lho. Nuwun sewu.
sang Senopati Panji Bulel. Mboten ateges kula menika duwa kersanipun Raden Setyabrata anggenipun badhe suka ame suka babar pisan mboten. Ning panjenengan menika nggih kedah emut lho. Awakipun piyambak anggenipun perang menang. Prajurit Pasuruan sak menika sampun mboten wonten setunggal kemawon ingkang ketingal. Ning panjenengan sampun ngantos lena. Sinten ngertos menawi prajurit ing Pasuruan menika lajeng sami manunggal kalian kawulo. Tasih mapan wonten ing Pasuruan ning manunggal kalian kawulo. Awakipun piyambak mboten mangertos. Lah mangke menawi awakipun piyambak menika lajeng ketungkul anggenipun suku amisu. Sami remen-remen. Awakipun piyambak mangke badhe lena. Mangke menawi dipun runduk kalian prajurit-prajurit ingkang sami manunggal kalian kawula menika. Sinten ingkang badhe nandhang kapitungan? Awakipun piyambak. Sang Senopati Tejo Kasmolo. Nun sewu keparenga kula nderek cawe-cawe ing perkawis. Atur panjenengan wonten ngersanipun Tuan Setyabrata. Nggih, dados pundi? Awakipun piyambak wonten ing Pasuruan menika dipun sepuhi dening Tuan Raden Setyabrata. Nggih, nggih. Piyambakipun dawuh dhateng kula panjenengan sedaya menawi kepingin betahaken remen-remen menika wancinipun. Ewondene panjenengan mboten kersa menika sumangga panjenengan ningreh menika dawuhipun Tuan Setyabrata kula menika tiyang. Kula menika taksih betahaken dhateng keremenan. Mila saking menika menawi perkawis panjenengan mboten badhe tumindak monggo. Ning rene menika sampun dados dawuhipun panginggil kula. Kula saking Madura dumugi ing Blambangan sak menika wonten ing Pasuruan menika dang. Kula menika tiyang jaler kok. Oh, kula badhe netepi dawuhipun Tuan Setyabrata. Nuwun sewu nggih. Mboten ateges kula menika kok nduwa. Kula sampun matur wonten kersanipun Raden Setyabrata. Kula menika mboten badhe nduwa kersa panjenengan. Nira panjenengan ngendika menawi ora sarujuk. Ning kula mboten badhe tumut-tumut ing perkawis menika. Nggih. Kula namung badhe nenggo dawuh salajengipun kemawon. Monggo menawi badhe sukami suka. Kadang Senopati. Nggih, kados pundi Tuan? Perkawis menika estunipun titik perkawis ingkang awrat. Terus sampun ngantos ndadosaken cengkah pemanggih ingkang kedelarung. Mboten Tuan, mboten. Matur nuwun dhateng Sang Senopati Tejo Kasmolo. Nggih. Sampun nilaaken bilih sedaya kedah waspada. Lan kirang remen menawi lajeng sami patus panglipur para wanita. Iji. Menawi panjenengan mboten kersa utawi mboten perlu mboten dados menapa. Namung dateng sinten ingkang betahaken panglipur monggo. Kula suka wekdal dateng panjenengan sami. Namung pemutipun Sang Senopati Tejo Kasmolo kedah dipun gatosaken. Sampun ngantos kabesturon leno awit menika katemben kemawon peperangan. Satemenipun sedaya sampun gadah petang Raden Setyabrata. Atus mangke upaminipun saperangan sami remen-remen. Iye temtunipun saperangan sami wonten ing tepis wiring sami jagi tumbuk kemit kegiliran. Oh nggih. Yen ngaten monggo. Mboten perlu cengkah pemanggih antawisipun Sang Senopati Tejo Kasmolo kalian poro kadang Senopati sanesipun. Monggo. Sak menika kula mangke badhe utusan prajurit suka kabar dateng Blambangan sinten ingkang badhe ngersakaken panglipur. Kulo suka wekdal dateng panjenengan sami. Matur nuwun. Sang Senopati Tejo Kasmolo. Nggih. Kulo atur sak wetawis njagi beteng dawuh kemawon dateng prajurit wontenipun beteng Pasuruan sampun ngantos kelebetan telik sandi. Oh nggih, sendika. Monggo. Jangan
rasih kene. Kene. Caket ibu kene to. Ibu ki kae jenen nek kowe ora ono. Kene kene kene. Kula menika badhe caket ibu ning raos kula menika ajrih ibu. Ibu wiwit mau namung kendel kemawon. Menapa ingkang dipun penggalih ibu? Sak temene wis wola-wali ndak ngendikake. Ning rah ning siliramu iki durung gaduk pikirane kaya ibu. Ya. Ngono ya nggih. Sak temene pirang-pirang dina iki ibu ora kaya adat saben. Sak uger ibu iki nyawesake unjukan kagem Rama. Senajan ramamu ki ora ning dalem. Mesthi ndak cawisi unjukan. Kula sampun mangertos menawi ibu menika tansah bekti setya kalian bapak. Senajan bapak tindakan ning ibu mboten nyupekaken dhateng kewajibanipun ibu. Nggih kula mangertos kok menika ning kok ibu wiwit wae ingkang dipun presani menika kok tebih sanget menika lho ibu. Ngono turasi. Aku ki angger nyawis keunjukan. Hatiku deg-degan ora karu-karuan. Lho ora bisa tak bentuk. Luwe-luwe. Saiki wong tuamu ora ana kabar. Wiwit bapakmu diutus dening Kanjeng Adipati Pasuruan. Disusupake ana ing tengah-tengah barisaning prajurit Blambangan. Supaya bisa mlebu ning Mataram. Tekan seprene ora ana kabar. Ora kontur. Iki longgir. Ibu sedih. Inggih. Kula mangertos ibu. Menawi ibu anggenipun kendel, anggenipun mresani tebih menika menggalihaken bapak. Anggenipun tindak sampun pinten-pinten condro mboten wonten kabaripun. Lajeng kados pundi malih ibu. Bapak menika dipun utus dhateng Kanjeng Adipati Pasuruan. Mangka ibu kamu nampa kabar sing ora becik, Ger. Napa ibu? Jarene Kanjeng Adipati saiki wis keplayu. Wis jengkar saka Kadipaten Pasuruan. Saiki Pasuruan wis dikuasani dening prajurit-prajurit Blambangan. Iki lho Mimi, aku njur piye awake dengar mapan ngendi? Bapakmu saiki nang ngendi kuwi lho, Ger. Sameneika Kanjeng Adipati Pasuruan sampun lolos. Ijoan sampun dipun kuwasi dening prajurit Blambangan ibu. Awakipun piyambak badhe wonten pundi, Bu? Badhe nyuwun pengayoman dhateng sinten menawi kados ngaten menika kawontenanipun. Entek pengarep-arep ibu nggih. Awake dhewe ning kene ora duwe kadang ora duwe sedulur sapa-sapa. Anane mung abdi ning ngersane Kanjeng Adipati. Ning saiki kahanan wis kaya ngene. Nek lunga arep lungane ngendi sing dicucuk ngendi nggih. Apa kelakon awake dhewe bakal dadi mangsane prajurit Blambangan. Ibu, kula mboten saged matur menapa menapa. Nangis pitulungan kang dereng atoya.
Nyuwun. Sopo nggih? Sopo kok koyo darane ate semar? Nyuwun. Mangga, mangga. Mangga. Mangga ndak mlebet mawon, mangga. Mangga, mangga lenggahipun, mangga. Nuwun sewu, kula menika kok dereng nate ngertos dhateng panjenengan kekalih. Sampun dipun mestani tambo lho, nggih. Kula dereng nate ngertos panjenengan menika sinten? Badhe tindak pundi? Kagungan kersa menapa? Nggih, limrah menawi panjenengan dereng mangertos dhateng kula mergi pinanggih nggih sak menika. Ora tenan to. Petungane sak trep nek ora. Mboten nate ngertos kok, Ibu. Kula Senopati Panji Buleleng. Saking gel-gel atus kula menika tetungguling prajurit gel-gel. Menawi kula saking Madura. Nami kula Randu Japang. Randu Japang. Inggih. Kula dumugi wonten ing Pasuruan menika dipun utus dening Jeng Dipati Santa Gunalit ing Blambangan. Mangke rumiyin toh Kanjeng Adipati Santa Guna alit saking Blambangan dherekaken Tuan Setyo Broto wonten ing Pasuruan sak menika. Lajeng dipun dawuhi menapa supados kados pundi kula malah bingung menika. Ngeten. Rak iki nun sewu. Nggih, nggih. Rak leres menika dalem katemenggungan tumenggung setika iki. Leres nggih. Nah ngaten panjenengan sampun rondo ya. Mangga rumiyin to. Kok ngendika rondo? Menapa sampun priksa menawi kula menika rondo? Iji. Nyuwun pangapunten. Senajan menika dereng cetha, ning nyatanipun kabar ingkang kula tampi tumenggung setika menika sampun sakwetawis menika mboten wangsul wonten ing dalem katemenggung. Leres mboten wangsul ning rak dereng ngertos menawi kula menika badhe rondo. Nggih. Lajeng menika sinten menika ingkang wonten mangke mindhak kula dipun arani ngapusi. Monggo kula aturi ndangu piyambak. Nok, kuwi kene to. Sopo kuwi nduk, eh? Kula. Iya. Kula Turasih. Turasih. Wah, anak kula. Oh. Ayo pantes. Ayo putra tumenggung saora-orane. Saiki ki apa perlune? Anuun sewu kisana, ajeng napa to puniku? Aku ya ora ngerti to, Nok. Ambuh areng napa? Nuwun sewu. Kisana kekalih menika sami rawuh, kagungan kersa menapa, badhe kados pundi? Badhe ngersakaken menapa? Nah niku ngaten, Nyi Menggung Setika. Kalian putrane jenengan nggih? Nggih. Niki kula diutus dening Tuan Setyabrata. Nggih. Menawi sak menika Pasuruan menika sampun bedah. Cekap sumanten Sutrisno budaya atur siaran Ketoprak Mataram kan dilampan Prahoro Blambangan. Ingusono keluarga Ketoprak Mataram RRI Ngayogyakarta ngaturaken sugeng pepisahan mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun.